Bapak Galuh ngawe-awe Galuh. Yo Gong yo ya ayo mangkat yo sing cepet mlaku yo rek. Ayo truk mangkat truk yo. Sing sayo gancanging cinarita gelis kamunggel kawi kocap kang pinuju lenggah ana ing kraton Pancawati Prabu Rama Wijaya datang jenggang saring ngopi narasa sreman nglayi Raden Lesmana nampi wisanipun Patih ing Pancawati Patih Sugriwa Narpati Sugriwa kadhiraken para wadyabala wanara kang wis ketingal pepak ander pasibane
Permara reh mangus amung ngambrengeng kati karnaning haning marga amalku Sanggondo astro atmojo leng-leng lalu ngulati surya kang wis rumangsang surya kang wis rumangsang suyu hawaru hayanto Ungempal langgeng sinunggih datana urat katangipun Kakang Dimas Lesmana mun wonten paring panganggo ngadhawuh Koko Prabu prayoga nunggu ngadhep yayi ngestaken dawuh kados boten kirang prayogi kepareng ing ring aturaken sungguh pati gunjo sandhaping pepodo mawantu-wantu iya tak tampa Dimas semono uga Kakang Narpati Sugriwa padha kanthi Rarja Kakang Narpati Sugriwa nggih nuwun nampi pangestu dalem Kanjeng Dewaji kados manggih dumateng kawidadan kepareng ing abdi pateng aturaken sungemping pati kunjo sandhaping padha mawantu-wantu nggih Kanjeng Dewaji ingsun tampa Kakang Narpati Sugriwa kepenak ngono ngadhep Kakang nggih kados boten kirang setunggal menapa Kanjeng Dewaji iya mengkono Kakang Narpati Sugriwa Jumadung dawuh Likula semono ingsun wis dawuh marang jeneng sira gandeng ingsun nampa gaiping diwu merga saka gedhening priyatin ingsun kelangan pertimbangan ingsun Nekyan Warasinta satemah ingsun nampa gaiping diwu bisa mangerti lan uninga Nekyan Warasinta sapa sing dusta lan ana ngendi lenggahe nanging kudu utusan marang Wanaraseta duta ana ing kraton Ngalengka Diraja mengkono Kakang Narpati Sugriwa jagat Diwanura yen mitrusake wasan kula guwa Kisrendra mriku boten wonten Wanaraseta menika boten wonten wontenipun Wanara Klawu nggih menika yoga klipun anggoda. Mobil kepareng malah yoga kula kemawon supados kaduta wonten Kraton Ngalengka Diraja mengatur sinuwun Kakang Narpati Sugriwa. Nggih wonten dawuh. Ora bisa ingsun selaki Kakang ngapa sing dadi dawuhing dewa. Yen putramu iku ora kalbu seta. Yen pancen ora ana Wanaraseta trimo ingsun nunggu tekan kapan ingsun bisa nemokake kethek putih kang pinangka
dutan ana kraton Ngalengkadiraja. Mengkono Kakang Narpati Sugriwa. Oh dening utamaning nata Berbudi Bawalaksana Berbudi Bawalaksana liring kang Bawalaksana mangkono Kakang Narpati Sugriwa wonten dawuh ingsun mas padhakake wiswani para riwanda ingsun kok weruh Wanaraseta anggone suwan ana mburi dewi saben-saben ingsun mes padhake Wanaraseta ndingkluk ingsun ora mas padhake tumenga mulat marang ingsun apa ana kethek putih Kakang mboten-mboten Wanaraseta wontenipun pun anggota menika Kakang Narpati Sugriwa wonten dawuh aku percaya ento ana kethek putih dina iki lengser kepiswanan kae galuk kethek putih swana ana ngarepan ingsun oh iya ngestaken dawuh Nyati Waji Bandan muncar sorote kekonang surem tan padang surem tan padang kasuran fajaring purnaming gegono purnaming gegono Kakang Narpati Sugriwa nun nggih wonten dawuh la iki ana Wanaraseta Kakang wah iki ketes kok kowe iki kendha apa dudu sanes rasa iso ngapusi ngono kuwi Petra sowan nggih kalih bapak niku ten jaba nika gareng ten jaba nika nika do memangan ten jaba nika gareng kalih bapak mangan kacang
Karo ya jamunyo dadi kemunyo. Iki sapa Petruk? Niku putra keponakipun Sugriwa. Niku saking Cibuk Cangkiran, putranipun Dewi Anjani. Dewi Anjani niku mbakyune Sugriwa niki. Lagine cidra marang ingsun Kakang Narpati Sugriwa. Bocah sial. Anggoto. Rasa ngono kuwi kowe ger. Iki nek ngono kuwi iso mbrebeki aku iso angel. Marai kesuwen iku mangan kacang ngono. Kowe sapa? Walorasita. Ih. Sadèrèngipun kula matur mobil wonten kelapatan nyuwun ngaksuma wantu-wantu. Iya. Kula pun senggono. Kula saking Cibuk Cangkiran. Putra keponanipun Paman Sugriwa. Lah kok tekan Pancawati, terus manten kula menika wonten kraton Ngukis Krendha. Nampi dawuh ngasanipun Kanjeng Ibu sepados ngawuh Sudarma. Ih paman kula Sugriwa wonten ing Ngukis Krendha. Oh, kae pamanmu. Ih mekaten sinuwun. Tak kandhani ya senggono. Ingsun napa gawe ping ndi? Supaya ingsun mangerti Rakyan Marasinta wis digepok Ratu Ngalengka apa durung? Nanging ingsun kudu duta ana kraton Ngalengka gawe ping duwe tak tampa. Wanaraseta sing ingsun percaya. Wah. Atur sembah nuwun sinuwun. Dina iki senggono gelem apa ora ingsun duta wonten ana ing kraton Ngalengka saguh apa ora? Ya sagah. Yen panen saguh jeneng sira njaluk wektu pirang dina bedhug tulak kula saged wangsul malih wonten kraton Pancawati Dendra. Ong Anoman Pratandha Seta Cucak rawon kapimindo Senggono Danum Prawata Uyuh yen pancen bedhug tulak bali maneh ana Pancawati. Malah dina iki mangkata enggal jumujug ana kraton Ngalengka. Ing estuaken dawuh ingsun gawani ali-ali ya senggono. Yen pancen iki mengko ketemu marang Rakyan Marasinta supaya diagem marang diajeng Rakyan Marasinta. Yen diagem ora loba ora sesak ateges Rakyan Marasinta isih suci durung digepok marang Prabu Dasamuka. Nang yen diagem pertimbangan ingsun iku loba utawa sesak ateges Sinta wis ora suci. Wih. Kula trimanaken dhumateng ingkang abdi senggono iya tamparana. Sing ati-ati ya senggono aja ninggal ening eling lan waspada. Sugriwa, Kakang Narpati Sugriwa. Wah, iki ditimbali kok meneng wae.
bocah sial. Wis rasah muni ngono kuwi. Wong sing digoleki iki sing putih duklawu kok senengane sok ngono kuwi ora. Wonten dawuh. Ditata Prawadya Purwanara supaya jaga negara aja nganti nunggal dadian dom sumuruping banyu. Sediko, anggota, wonten dawuh. Ayo tut ki ngono ing istana dawuh. Dimas Lesmana wonten dawuh. Tut uripun Kakang Dimas munggah sanggar pamujan ngeningake cipta monggo kula dheraken Koko Prabu. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Nyuwun pamit sinuwun. Iya Petruk karo Bagong metu njaba sing ati-ati. Sarimpat perenjalin cacing wauta sangapeke gumergut sanasaya sengguk yakti tatan ngitung Pringgapaya jroning Wonagri pranyata satriya trah
Witra Radya ana apa senggana lha kok ngawe aku? Ana apa senggana lha kok ngawe bapak karo aku bareng? Ki Lurah, apa, Le? Kula nampi dawuh sangersanipun Sira Prabu Rama. Napa dawuh apa supados nduta wonten kraton Ngalengka Diraja. Kowe mekaten kaki. Kowe iki durung edan to kowe. Durung ngerti ngendi kraton Ngalengka lah kok cumenthaka temen kowe. Ya saking bawa manahipun kula anggenipun kula nampi dawuh wong ajeng kula namung kepengin mangertos kados menapa pasuryanipun Sira Prabu Rama. Malah mening katimbalan ngabiyantara nampi dawuh. Kowe sago? Ya sagah. Arep njaluk tu pirang dina kowe? Bedhug tulak kula sampun wangsul. Oh, lah gendeng kowe iki ora. Durung ngerti ngendi papan dununge bedhug tulak balik yo bathukmu ono ngendi Lah kok mati bathuk-bathuke to, Pak? Ya tak bathuk-bathuk wong iki. Anake Dewi Anjani. Aku ngerti batin-batine Senggono kuwi anake sapa ngono. Oh, ngaten. Nggih, kula nyuwun dipun mong kaki. Njaluk takmo. Nggih. Nyuwun dipun priyatosaken supados saged manggi rekyan Wara Sinta ning kowe kudu maut karo aku. Nggih. Mengko kowe tak iguhke ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Ana dalan kudu sing ati-ati ngono. Kudu prihatin nyuwun pituduh saka ngarsaning dewa kang linuwih. Ayo mlaku alon-alon tak tutke. Nggih. Mangko sembah nuwun kaki. Nula Gareng dalem Pak Petruk nun. Karo Bagong. Ano Pak, ayo iki Senggono tutke. Nggih Pak. Nggih Pak, nggih pamonggo Pak. Alon-alon Pak. Anggodo wonten dawuh. Kowe bocah sing sebel, Kowe bocah sing sial. Ya kuwi sing jenenge bocah sing ngedak-dakke ngedir-dirke. Ora ngerti nepsu raga, ora ngerti prihatin, ora ngerti nguturke. Teteki mingujo hawaning kamurkan. Yen kudune sinapa dawuh kowe, nanging iki malah Senggono sing didhawuhi. Nggih, amargi menika wau Wanara Seta. Rasa wangsulan. Ngapunten Rama. Kabeh riwanda dikandhani. Supaya ngawat-awati laku Senggono, iki mengko janji gagal nggone Ndutana katon Ngalengka ngati-ati. Tugel gulune. Ayo mangkat diawat-awati laku Senggono ngestaken dawuh Kanjeng Rama.
Ki Lurah Petro, apa no? Kalih Lurah Bagong. Ana apa seng? Aku seng, ngono to. Njero ana apa seng muni iki? Menika wonten sendang Ki Lurah. Heeh. Tirtanipun kimplah-kimplah bening sanget. Yen karepmu kepiye? Kula kepengin Diwasraya arep adus. Makateng Lurah. Ayo kono gawe ambyur kono. Apa kowe lu ngadus pana? Ya sampun nanging wonten raos kok kepengin Diwasraya. Hati-hati lho ngono. Kewane sing galak kok kecokot kapok kowe. Karang sendang iki ana sing tunggu ngono. Mula kudu sing ati-ati diamit-amiti. Ngono aja grusah-grusuh kowe seng. Nggih, mboten Lurah. Wis kono gek nyegur kono. Pandhet kemang ngono kecapo. Raden Senggono Arsa Diwasraya ana ing sendang. Ing kono asta Raden Senggono grayah-grayah nyandak cupu. Kaget kadur kawekasan. Cucarawun kapimindo kapimindo Senggono Danu Prawoto ing kaki ana apa Senggono kula wau Diwasraya wonten sendang menika lha kok tangan kula nyandak wujud cupu. Yen podoku kaki prisa menika pusaka menapa kaki. Engko sik tak deloke kene. Wah, ora pangling. Iki cupu maneh Astagina le. Iki pusaka iki. Jam mbiyen ku rebutan ibumu karo pamanmu sakulurne. Pamanmu Subali karo Sugriwa. Oh, mekaten. Lah iya, mergo wujud kethek kaya ngono kae mergo biyen nyemplung sendang kuwi goleki cupu Astagina kuwi le. Menika kados pundi rumiyin sejarahipun? Wis rasata sejarah kendak nyuwen-nyuweni. Iki wis yahmene ngono. Namanipun Cupu Manik Astagina. Iya. Cupu Manik Astagina. Wis kuwi digawa. Kuwi dayane ngedapi-dapi. Kowe iso mabur tanpa lar. Ya iki sing pinakasana kowe tekan kraton Ngalengka. Mengkono Senggono. Jumangkahang rasa sumbar rindu bumi gunjing kumaludu guntur ketuk matur sembah nuwun kaki digawa kuwi gawa lajeng sak menika kula kedah kados pundi lah kowe mabura le. Oh iya sedika. Malah sak menika kaki Semar kalian Ki Ulah Garing Ulah Petruk Ulah Bagong ngaturi manjing wonten kampuh kula badhe ngambah Jumantara. Oh iya. Petruk, nuwun, Bagong, anu Pak, Garing kandhani. Ayo toto manjing kampuh Senggono. Nggih, Pak. Nggih, Pak, nggih, Pak.
Wis ngasta pusaka cupumane Astagina. Raden Senggana wis nampa atur iku Semar Badranaya bisa ngambah Jumantara tanpa lar. Sigra cancut Taliwanda mancat Bantala gayuh ngakasa kebat kaya kelat kesit kaya laku ning Tadhit Raden Senggana. Kadya jangkung mider-mider kadya kinjeng kantan Wasatya ana ing Jumantara Raden Senggana mulat mangandhap ing kono uninga pulo kang dumunung ana madyaning samudra sigra tiyub saking Jumantara kang sanyatan iku Gunung Mainaka. Wis tekan Ngalengka jebul iku ana gunung ana tengahing samudra. Senggana, lho. Iki gunung Wisatata Jalma. Ya, aku Gunung Mainaka. Aku kadangmu nunggal bayu Senggana. Senggana arep ana kraton Ngalengka Diraja. Iya. Kraton Ngalengka Diraja kuwi adoh pinangkane. Sing nyekel pangasa Prabu Dasamuka wadya balane digdaya kabeh. Banjur aku kudu kepiye Gunung Mainaka wis bacut monggon lumaku Senggana. Iki ana pelem Dipa Nirmala gawanen. Pelem Dipa Nirmala iya kuwi gedhe pigunane. Tlutuhe iku bisa kanggo nambani wong lara. Bisa kanggo nguripke wong mati sing durung tekan titi mangsane. Gawanen iki pelem Dipa Nirmala Senggana, tak gawane pelem Dipa Nirmala. Sing ati-ati Senggana. Diraja Digdya wil kataksini mengangah tutuwe ana telenging samudra. Mulat ing Jumantara ana kertap-kertap putih kaya dembaga sinangling. Sigra matek mujijak tutuk menga kasrut Raden Senggana isa mlebu nang waduke Digdya wil kataksini.
kaya tembaga sinangling motejo tak serot mati kowe. Mati nang jero wadukku kowe. Kira Petro, apa Mang Medal ki lho. Ana apa ya Mang Medal saking kampung? Wis iki nanti iki kok peteng temen iki. Gong tugong metu ah. Wis iki nanti enak kok peteng banget iki. Aku tak mlaku-mlaku rono kaya. Wis iki kaya paru-paru iki. Ana jantunge barang. Ki Lurah, apa? Karep Lurah Bagong. Apa no? Mang mlebet malih panjenengan. Mlebu kok. Niki wonten waduking buta. Wis. Tenane. No, nggih leres. Wah, mlebu ah cilaka iki. Mangke kula patenane butane. Mlebu. Engko nak keri malah mudar nang kene aku. Bermantyo Raden Senggana. Kajebol waduk ira digdewel katak sini. Gumeblak kaya kinebul samudra. Wil katak sini sirna Margalayu. Digdayakala ilat meja iku keluwiyane iso nggelar ilate dawane 5 kilo uninga ana Wanaraseta kang mlebet ana tapel wanesing raton Ngalengkadiraja sigra den gelar ilate Digdayakala ilat meja satemah Raden Senggana para punakaran mlebet ana waduk ira Digdaya ilat meja. Iki lah kok aneh temen. Iki dalan kok kaya kasur babut. Iki dalan apa-apa iki? Empuk dalane. Wah, jan tak uyuane ah. Wah, mah duyui lagu iki. Dalane apik ya no. Nggih. Makaten Lurah. Lah kok melang-melang ngeros kula. Kula mlebet malih wonten kampung. Oh ya, wah jan mlebu metu ngewuhake kok kowe iki nono. Den gulung ilate. Digdaya ilat meja mlebet ana waduk ira Raden Senggana.
iki ana kethek putih sing arep mlebu ladan kraton Angkadiraja. Tak gulung nganggo ilat mudyar kowe. Iki aku nang waduk meneh. Oh ya tak jebole waduke. Permantya Raden Senggana kajebol waduk ira. Digya ilat mejo. Digya ilat mejo. Satemah meblak ing Bantala sirna Margalayu. Ingkang wonten medan ing mono wis mlebu ana ing laladan katon Angkadiraja. Iku pasar setan. Ingkang amandhigani bebakul kang ana tengeng mono ya ana ing pasar Dewi Sayempraba arane. Rukmeng Dewi kang kawijil. Di apa yo? Ana apa yo? Lah ngene bakul pirang-pirang dina kok ora ana sing nukoni. Ayo sabar karang ya wong sing jeneng tetuku kudu nganggo dhuwit, monggo dhuwit iki golek ya angel ngono. Iya. Sing sabar. Ya senajan to awake iki bakul wujud panganan kaya ngene nyatane iki dudu panganan sing nyatane. Iki gilo balung karo daging. Iki klebu awake iki melu jaga negara napa dapur yen pancen ana darubek sing mlebu nang kene mengko mani jajan mesti bakal nampa cobaning sing kuwasa ngono. Iya. Ya senajan to wujud panganan sing enak-enak iki nyatane gilo daging mentah balungi menungso. Ning ora sing padha ngerti di iya. Lho, iki kok ana kethek putih mlebu nang pasar kene di. Ayo dipethoke ngati-ati sapa iki? Senggana menika wonten pasar. Wah, mongko panganane jan enak-enak kabeh.
ana sego wunguse ana bakwane ana tahu susure ana apeme barang ana rokok menyane barang kae aku seneng kae truk lah iya gua bar mangan tahu susur kae terus ngopi bar ngopi terus udut rokok menyan wah dan tonjol dan cocok lah iya monggo kula aturi mundhut Den monggo kula aturi mundhut menika enak-enak lho niki tahune bacem ki wonten niki niki gorengan iwak pitik ya ana rica-ricane ya ana wah seneng aku rica-rica kae reng ayo kanggo tambul dan jos ayo kaki kula kok kraos luwe aku kok iya iki padha iki aku ya iya iki monggo klaturi mundhut ha ning aku ora nggawa dhuwit apa kira-kira aku nek utang oleh nggih pun mboten napa-napa badhe maringi bijang napa kula nderek mboten napa-napa utang ora apa-apa sing penting nyaur ngono mboten napa-napa Mas niki lho apem kula niki empuk sing mburi dhewe nek akeh apem lho reng ayo apeme wis mono gedene wong gedhe banget wonge niki empuk niki apeme wah jan piye kowe piye reng aku jane ya piye ya kae kira-kira karo Teh Maryati padha apa ora kae apeme apem panganan kok ya amurane kuwi kula selak kepengin nedhi menika kangge ayo gek aku bareng kepengin mlek-mlek kae kula iya niki aku jan apeme kae sing menarik sing kating cinarita sigra nedhi dedaran kang ana pasar setan Raden Senggana Kilah Semar Badranaya Kilah Petruk Kilah Nalagaring satemah wuta padha sanalika datan uninga kiblat padha iki iki mau jebul pasar setan le wah pripun Bapak kula wuta ora napa-napa niki Bapak gara-gara mangan apem mau dadi ra ora apa-apa niki pripun Pak iki Bagong nanti Bagong terus wonten salebetipun kampuh wah genah micek iki Bagong le Bagong kowe metu le anapa Pak kok do nangis iki niki mau kula nedhi dedaran ingkang wonten papan menika lah kok wuta aku ya iya iki Gong njur kepiye to le monggo kowe sing weruh dhewe
Lah piye Bagong aku ora weruh apa-apa. Ming gara-gara aku madake ora apa Mariati mau kae ya. Aku rasane iso kenyil-kenyil lah. Ayi ta. Iki piye Gong wis sing weruh dhewe. Wah, jan mulane sesuk ki nek mangan ki taren karo aku ngono. Aku mangan ora taren saya garing mangan apem kae mau. Nek taren iso dipangan wong loro apeme. Wis sik aku sing ngono. Niki pripun ora? Wis saiki ngene le. Ayo aku Senggono Garing lan Petruk tuntunen. Dituntun lho, tak tuntun yo golek pitulungan, Pak. Sasongkor mangsang wayah sumula madangipun caing gunung sirna kumedhaping kartika ing gegono wancine wis kakek rahina ono sumyuting samirana Babar kegondo umyak swaraning pratisan pinarung luru ing soto wono kocapeng wonten madaning wono wujud garuduk kang rikala semana nampa cobaning Jawata den bubuti wulune marang Prabu Dasaka satemah trondol tanpa duwe wulu Begawan Respati arane rong mengdo kang kawijil weh ladal nggonku prihatin wis ora kurang-kurang ngono kene nyuwun marang Jawata kang luwih supaya bali kaya wingi muni maneh nggonku duwe wulu nanging kok tukul wae ora plontos kaya ngene
Arep tekan kapan nggone plontros kaya ngene. Tukul sithik. Dom-domi. Ora dawa-dawa. Dewa nyuwun senjata pitulung dewa. Sasangka rumangsang wayah sumula madangipun caing gunung amadangipun caing gunung kumedhaping Kartika ing gegana wancine wus gagat enjang pinarung luru ing satawana kukila munya tetimbangan mungging panging wreksa gung kocapa tirah bagong kang wis gandeng Raden Senggara Semar Sukra Petra lan Kula Garing. Sinuk maya winay ngasepi sinuk maya winay ngasepi semimpan telenging kalbu pamuganing warana talen saking liyep layaping aluyup Indo pesating sumbena ing Bagong, ana apa Pak? Ngopo kok mandeg le? Enten apa kula lah kok mandeg? Ana apa Gong? Ana apa le kok mandeg? Engko sik aku weruh manuk kok plontos nandi wulu. Iki dikerak apa ya? Kok meling-meling apane wer engko sik tepakku iki weruh manuk iki garuda gedhe banget iku randi wulu Ponduka sinten Ki Lurah wis sambang kowe no ya saged aku Bagong iki Senggana iki Semar kae Petruk sing kira kae Gareng kowe sapa kowe walaupun Begawan Respati. Aku ora duwe rambut kowe. Ning ngeroyah apa kowe? Menika kang bubuti wulu kula menika Prabu Dasamuka. Wis dibubuti ngono. Iya, apa ora lara apa dibubuti iki? Ya sejatosipun sakit. Lah panjenengan kenging menapa ngene? Respati iki mau ki nang pasar setan ketemu karo wong ning kuwi sejatine setan. Lho jajan iki mau. Senggana ya mangan, Semar ya mangan, Petra memangan, Gareng ya gaglak. Ah terus do picek kabeh uta kabeh ora weruh dalan. Iki kepiye iki? No. Nggih kula saged ngusadani. Iso saged. Yen pancen kowe iso
balekke meneh supaya aku weruh marang gelaring jagat kepiye Respati? Kepiye Respati? Mangke kula dilat netranipun saged mangertos dumateng gelaring jagat ning kula nyuwun supados wulu kula wangsul kados wingi muni malih. Kepiye Senggana? Nggih. Saged kaki nganggo apa? Mawi tlutuh pelem dipontirmala. Oh ya, wis gek dilaten mripate Senggana karo mripatku, karo mripate Petruk karo matane gareng. Anoman pratandha seta jojak rawun kapipindo. Wis weruh kowe no? Ya sampun kurang syukur. Kowe weruh kowe truk wis. Kowe ya weruh Reng. Wis weruh. Ah jan alhamdulillah iso weruh. Ah aku mau bingung ora weruh dalan. Aku ya iso weruh le. Wis gek enggal toto-toto yen pancen iso balekke wulune. Iki sing jenenge Respati iki. Pandhit Manungko Capo, Raden Senggana Sigra nyandhak pelem dipa nirmala. Tlutuh kausapaken raganira Garuda kang aran Gawan Respati satemah 80 kados wingi wuni. Aduh, matur nuwun Raden. Podku badhe tak pundi? Aku bakal goleki sesebab Rekyan Warasinta. Ngaten. Rekyan Warasinta menika cumandha wonten ing Taman Soka. Taman Soka. Nggih. Kamangka Taman Soka menika wonten ingkang jagi wujudipun Gandharwageng sanget. Jeneng kedah ingkang atos-atos. Ing pokok panjenengan saged mlebet wonten ing Taman Soka kaki. Piye le? Panjenengan latri tenggo wonten sak jawinipun Taman Soka. Kalih kula Garing kula Petruk kalian Bagong kula badhe mlebet wonten taman manggih Rekyan Warasinta. Oh ya, ngati-ati Senggana, ngati-ati ya Senggana, ngati-ati ya Senggana. Ngati-ati no kowe mlebu Taman Soka. Wi lura. Wis kamul kali kecapo kang pinuju lenggah ana madaning Taman Soka. Rekyan Warasinta dinadhep putra Ngalengka Diraja Dewi Trijatha. Imbal wacana ana madaning Taman Silang saking Mandrawa. Yayah Megaring Puspita kang mungking madaning kono.
Yaning talaga kadilangit